Jenengan ten mriki mawon mboten usah pindah-pindah. Nanti kula geser siji. Pahriangan utawa Bandung itu bajing luncat. Kersane pepak wit Jawa Timur tekan Jawa Barat, Mas. Jawa Barat. Dadi kula mulai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Pun mlumpuk pokoke dalu niki. Mas Hengki, aja ngopi lho, Mas. Nyambut gawe. Wong le sirike ra iram kancane lagi penak ya. Niki nuwun sewu bawa napa langsung? Oh langsung. Pripun? Bawa nggih. Bawa. Ngangge bawe. Nggih. Ngamo cimo lumo ruropat. Dalange daduh. Kuwi STS ya apa STSU? Kuwi jenenge S tesis. Gunung Bener. Puisi, Mas. Asap semakin menggetar. Awas. Narung beci. Kepada. Di semakin bedat, mata semakin pedes. Dimohon untuk para penonton yang datang ke sini untuk tidak banyak-banyak merokok karena bisa mendambai asap. Iya. Rokok saya sai ini. Bangane mbok seneni. Ada sunggur teti deyan sali salirahna kang mayana nganci di negara Sunda. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Yo, karepan tresno budaya, Cok.
Jogete hengki apik penutupan tok iki. Sampun. Ucruk kuwi. Iya. Sapuntene nuwun sewu Pak Petro. Nggih. Niki sanes pukulipun sampun tabuh kalih Oh. langkung setunggal menit. Waktu telah menunjukkan pukul. Nggih. Nggih. Kula benjing-injing pesawat injing sebab Nggih. wonten teng Palangkaraya langsung teng Banjarmasin berangkat wonten Palangkaraya ngoten. Loh, Lho piye iki kok jane? balik? Oh gak balik, Ding. Surabaya, Ding. Nggih nyuwun pangapunten Pak Pak Boten, Petro, boten, ugi dumateng terusaken. sedaya para tamu ingkang kepareng rawuh. Nggih. Nyuwun ngapunten menawi wonten Nggih. klenta-klentunipun anggen kula matur. Nggih. Kula badhe sak kanca badhe nyuwun pamit. Mbok menawi wong jeneng awake dhewe mesti akeh Iya. klerune. Awake dhewe iki akeh lupute. Sapa to sing menungso iki ora luput? Iya, Menungso bener. iki kebak luput. Sing luwih apik iki njaluk pangapura Ah. sak padha-padha. Ngaten nggih Pak Petruk nggih. Oh, nggih, Kula nggih. langsung kemawon jenengan terusaken pun sampai nek mriki gara-gara mbok menawi saking jam gangsal iki ta. Nggih, setengah 6 mungkin baby bar. Nggih. Nggih. Monggo sampai isuk. Monggo ndherekaken Pak Petruk ndherekaken. Oke. Rahayu-rahayu monggo. Sembah nuwun Mas Percil CS lan Mbak Proborini Nggih, lan matur Mas nuwun Hengki, mugi-mugi sukses selalu untuk Anda. Oh, Muga-muga Ya, selamat. Cil. Nuwun sewu, nuwun sewu. Nggih. Pak Dibobo tasik wonten. Awake dhewe ya pamit Nggih. Nah, iya Dek. dumateng Bapak Diran Nggih, ingkang sampun sepuntene Bapak. nimbali, terus Tebih-tebih. Bapak Mokhtar, Apa nggih hati. Sawadaya. Pokoke sedaya Pakuwaja Iya. sedanten wong Jawa sing ning kene ning Palangkaraya Pokoke didongakne kabeh. didongakne. Muga-muga masyarakat Palangkaraya kene pinaringana bagas kuwarasan, Amin. rezeki ingkang barokah, Amin. lancar anggonipun nyambut gawe, Amin, tetep Allahumma amin. guyub rukun. Nggih, amin. Nggih, awakmu ndongake. Awakmu, Rob. Padha kudu ndongakne sitok-sitok pokoke ning kene. Nggih, mugi-mugi sedaya mawon mboten lali kali kula. Terus kula nyuwun pangapunten mbok menawi wonten omongan kula sing kasar. Nggih, Nggih. sebab iki wong Nggih. Surabaya. Heeh. Kula nggih semanten ugi. Ayo, nanggap poneh. Koso. Piye iki? Matur sembah nuwun Bapak sangunipun. Nggih, kripik gedang godhong telo, lak iki sithik edam pokoke Ah. rata. Pepatah mengatakan apa kayak peribahasane? Lho Apa? kowe iki nggawa Bila Jika ada- ada sumur di di ladang, ladang, boleh kita menumpang mandi. mandi. Nggih. Bila ada umur yang panjang, insya Allah kita akan bertemu lagi. Nggih, akhir salam wassalamualaikum Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wah. Lah iya to. Iki gur karek awake dhewe wong telu tok gong reng. Nah. Hati-hati Mas Percil, ora usah dadak mampir lintas. Dadak mampir lintas. Dek ora mampir ini njaluk sangu aku piye. Penake piye, Truk? Amin, amin. Amin, amin, amin. Jan tenan. Yo, yo. Lek kerasan. Lah kuwi jele-jelan arek mulah-mulih kok. Wo, sepli. Ya. Lumayan kok krek ge. Oke. Sembah nuwun. Nah, ngono kuwi ketok rukun. Wah, karek bacutke. Spira-spirane wong jenenge lakon.
Engko bar awake dhewe 3:30. Nah, karek 1,5 jam. Kinudang kudang tansah bisa lati. Dangdut Pak De. Tata susila dadi Yo. Iku kudu Rahayu Repto. Ayo. Dasar sone penak. Ayo. Kinudang kudang Narbu rasa tentrem mangayomi. ujiku Tata susila dadi tepatulada sepepete iki sarawungan kudu dadi slana merenung kaya Abruhi luhure kabudayan tinulat saking bangsa mangsa rahayu kaya diadit tak kudang-kudang besok iso dadi taruna kang ngungkuli bapa. Dasare wayangane ya wis bergas, wis becik. Tur karek ningkatake. Jadi sering-sering nyekel wayang, sering gladhen. Ngomyang deleming sakarepe dhewe insyaallah dadi Mas Adit. Biyen jurusaku ya karawitan dudu pedalangan Mas Adit. Ya saka nganggo ilmu kendablekan karo ilmu randhe isin nyileh naskah rono rene njaluk ajar rono rene nyatane ya ora ketang kok sithik-sithik iso nyekel wayang. Mula ditelateni jenenge budidaya mbudi nalar ngulur pikir. Mas Yoga yo ndukung. Penyanyine cek melek kabeh. Oh pedes mripate. Nek kurang pedes ya enek serandal. Nah. Iki aku nak urung metu lagu keseneng aku iki ta urung pati sip. Iki Upin Ipin wis mulih. Wis kukut Upin Ipin. Ora apa-apa. Piye dibacutke seragenan apa piye, Cak? Nah iya. Lah kesuwen lagune apa gek bingung aku ki. Arek kutut manggung ya wis. Arek nek kelangenanku ki jane ya. Oh nggih. Wah. Patete songo kok. Ya, Cok. Iki kelanganane bapak sing ora tak lalekke. 6 cimo, 6 cimo, 6 cimo, rolu mo 6. Rojinem, rojinem, rojinem mo. Sing lagu menika akan kondur Bapak Adiran. Ya, ya, Cok. Sore matang bulan ayo kanca
mata ngantuk iku tandane apa ala ketok dik asale saka tela yen ora kepethuk atiku rada gelo jangono mas aja jangono kadung janji aku bakal gelo ayo wir Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame edang kegojekan kae-kae rembulane yen disawang ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore ketok asale saka tela mata ngantuk iku tandane apa ala ketok dik asale saka tela yen ora kepethuk atine rada gelo aja ngono mas aja jangono kadung janji mas aku mangko gelo nak digagas-gagas lagu apa-apa kuwi asale ya saka gethuk. Senadyan ta ora mingsra tandha mata sing tak tampa gethuk. Lho, ayo padha. Ngagem ali-aliku nanene nano gethuk asale lho padha. Wis pokoke nandhani kok. Lagu apa wae masuk gethuk. Larase dasare gamelane Mbah Dul ya sip. Dadi ya senadyan ta ora mingsra. tanda mata sing tak Ayo, Cok. sanadyan namung sapele ngelingake kabeh lelapete kaya rembulan lumaku madangi wajib kaya domenes sing banyu ngelingake kangene atiku Iya. tanda mata Eh. kandhani ati tresno nadyan nate gawe gelo nyanyatane Oh. katone netra tak simpen ana kamarku dadi seliramu simpen ana atiku iya wektu bakale ketemu Kang Gareng kelawan padiku Bagong. Mpun truk apa le? Aturna marang bapak. Aku sutik mulih yen durung mboyong jimat Jamus Kalimasada. Mula sak paran-paran tak goleki ngendi tibane. Sapa sing wani nyidra Jamus Jimat Kalimasada? Omong bapak aku ora bakal bali nang Karagedhapel yen urung mboyong Jamus Jimat Kalimasada. Truk.
Semareka den prayitna semurire seko balik Titiyane gandayane Trisunya Paranama sasi begegek ugek embel sak dulita iki kaya anakku Gareng lan Bagong iya mo iya Pak lah si Petruk kantong bolong endi mau sore tak utus menyang negara Ngamarta ya kuwi tak kon ngampil jamus Kalimasada aja kurang pangapuramu wae adikku Petruk wis tekate wis gilik golong ora bakal bali nyang Karangkadempel yen to durung boyong jamus jimat Kalimasada ngono ya wis ben pancen Petruk kuwi wis bekti karo wong tuwa nak dikongkon ora mindon gaweni nak dikongkon cak-cek pembeduk kurang langsung telepon nyoto jagat iki wis koncatan adil apa sinuwun Ngamarta ki ora nggunakake kawas kitane Penere Petruk ki wis tak weling akeh-akeh ingkang mestine sinuwun Ngamarta kudu eling marang Semar mung gumunku pamong Ngamarta kuwi ora mung Semar dhewe. Benere sinuwun Ndarawati ki ya dadi pamong. Lah kok ana lakon kaya mengkene kok ora tanggap, tak sengeni. Tak watesi. Yen sinuwun Ndarawati ora tumuli Karangkadempel sak kedheping, tak lokke sak dosane. Miat langening kalangnya naklar pandan muncar tinon ler kekoneng surem sorot wedan padang kasor lan pajaring purnameng gegono sinuwun Ndarawati umpamane ingkang sinuwun ku ora tumuli rawuh nyang Karangkadempel bakal tak lokke sak dosane. Nanging bareng tak waspadake nyata sing gawe kisruh lelakon Ngamarta ki dudu paduka ingkang sinuwun Ndarawati. Kakang Semar, aku njaluk pangapura Kakang Semar.
Aku ngrumangsani luput kalah Pratitis karo Kakang Semar. Panyawangku ijek kalah Pratitis, kridaning jagat isih Pratitis Kakang Semar. Mbok menawa yen iku dadi pidana tumrape Ratu Ndarawati, satapa kang bakal mau tandhukake marang Ratu Ndarawati, aku ora bakal swala, Kakang. Sinuwun. Kabeh kang dumadi saking kulit daging getih niku isih sinandangan ina salah lali lan apes sinuwun. Nanging yen sinuwun Ndarawati wis krasa lan wis krasa tak sak temane kleru kuwi, lah niki undering perkara niku mung gantung kula. Iya Kakang Semar. Apa saareh perintah Kakang Semar aku bakal sendika dawuh kanggo ngudari rerewute ana negara Ngamarta iki, Kakang. Nggih. Yen mekaten Ndara. Lakon iki kula pasrahake dhateng Sinuwun Ndarawati mangsa Badawa balining Jamus Jimat Kalimasada. Ndara Janaka kula aturi angin-angin kabar-kabar sak temene sapa sing dadi punjering perkara anjalari petenging negara Ngamarta iki kula tak badhe ngatasangin marang pukulan Rucidewa. Apa sebabe mbiyen aku diudhunake ana Ngaracapada iki mawa panyuwun sing tak mung kudu pepayung ati suci teteken budi rahayu, mongko sing tak semak-semak yen tak sawang-sawang Pandhawa ki ora singlar saka kautaman. Nanging kena ngapa sebabe kok rubeda ingkang tansah sinandhang marang bendaraku para Pandhawa. Apa jagat ki pancen wis kelangan adil? Apa pancen dadi keparinge Rama pukulun Sang Ruci Mahardika Ngrat? Yen lakon iki kudu sinandhang dening para Pandhawa. Awak kena lagi udah kepenak ya kaya ngene iki. Arep ngopo-ngopo kok sarwa ora mathuk. Nek arep kepenak ya ora kurang jalaran, nek rekoso kuwi wis tak lakoni pendak dina apa pancen wis dadi nasibku ya. Aku ora bisa golek jamus, aku trimo ora bali menyang Karang Kadempel. Yen arek kabul panyuwunku ya ora kurang dalan tak rewangi nang alas watone aku ya kowe ora arep mangan nek durung ana panganan teko dhewe pokok. Muga-muga gawe aku kesempatan tak turu nang ngisor wit iki. Sallallahu wasallam.
danyang kang ikal bakal nyidak dusun. Ngene padha sumingkara kabeh aku ora bakal ganggu kowe. Muga rayu tego wayu salajengipun. Setan-setan padha lunga. Aku arep nyuwun sing gawe urip aku arep nyuwun sing nunggu wit iki. Aku arep turu. Golek wangsit muga-muga bisa kasembadan kabulku. Urip wis kaya ngene. Kira semut akeh men iki. Ngono rak yo penak. Kena langit kok gambare kok ketoke 0897. Apa sesuk ketoke metune 0897. Wah. Lho, wah ketok le ngeglo. Iki sing sore metune 09.7 sing bengi ketoke oleh apal. Iki kok ambune kaya anakku. Truk kowe ngopo, Truk? Tangi yo, Truk. Kuwi kuncing langit kelap-kelap katon. Lur genjang ing alis risang maweh gandrung. Sabarang kadulu. Godhong padha rontok suket padha mati garing. Hawane panas ora pangling anakku kantong bolong iki. Kowe ngopo kok pucet guayamu? Tong tangiyo. Sing gugah aku bapakmu Gandarwaraja Swara tangiyo tong. Tangi. Tong. Wah! Nasib awake lagi udah penak. Nasib awake lagi ledok ya. Nyambut gawe ra kecel ki malah arep dipangan buta kaya ngene ya. Kowe iki ngopo? Kowe aja wedi karo aku. Wis ana buta semono gedene nek ora wedi iki kepiye kok. Kowe aja wedi aku ki bapakmu mosok. Petruk nanti bapak kaya ngono eleke ta. Kowe aja ngina karo aku, Rong. Kowe madhep rene. Aku ki bapakmu, kowe aja nangis. Apa iya to? Ora iki. Yo, ora. Wah, bapakku tenan iki. Bapak. Bapak kaya ora ket mau. Bapak iki. Bapak nek ya ora nggo rokok-rokok apa piye ngono. Dewa nek nganggo rokok iki kepiye? Kowe ana ngapa nang kene? Rama Bapak. Sekawit aku mau diutus karo kakekne Semar kon nyilih jamus jimat kalima sada. Lan delalah aku ora bakal bali yen durung nggawa jamus. Welinge bapak ngono.
Ya aja semelang kowe anakku. Kowe anakku. Aku bakal sabantu marang kowe. Tenangno atimu. Apa ya iso wong gendruwo kaya ngono rek mbantu karo anak aja ngina karo aku tok. Ayo luwih becik tak dandani dhisik. Ben bagus warnamu, engko iso bisa ngudari ruwet kang dumadya negara Ngamarta. Ayo melu aku tak dandani sithik. Wes marahina smubang yuwang waruna kadinetrane anggo rapuh wong sabdaning kukila ning kane kura saketer niki nidunganing kong lirwu sing wene panca aku isin di anak kaya kowe mula tak dandani kaya ngono. Anake dewa kok mau kok rupamu kaya slontrot kaya ngono. Saiki kowe wis bagus. Apa mosok awakku nek bagus? Coba ngilu ana kaca pangilon iki. Ndelok. Bagus tenan aku wis. Wis wani rabi teh gitu. Ning swaramu aja ngono kuwi, digagah-gagahke. Lah pripun wong dasare wiwit swara ket biyen ya ngenten iki gawan bayi nggih ngenten iki kok. Swara ngenten iki niku bendina campur sari kula niku bawa mawon. MC nggih bawa. Ning kesenengane kula niku nyidam jemblem. Wah. Dasare sing ibot upin-ipin sing nyanyi samija. Wah. Ketok le akur. Wendang Baliya. Ilang ana reruwet kang dumadya negara Ngamarta. Njaluk pangestumu, Pak. Iya. Tak wayahi pangestu. Kowe tak wenehi tak paringi wewenangku ya kuwi sak ciptamu dadi sak sediamu bakal kasembatan kowe bakal digdaya waskita kesdik paningalmu ndang minggata kono tentremna negara ngapa njaluk pangestumu Pak.
wonten ing alam Puralaya ugi kang winastan Guru Loka. Yekti dudu alaming janma manungsa dudu alaming papriyangan. Ing mangke wis pisah alaming Suralaya yektine mapan kang aran Undarandir Bawana. Yang aran luhur sang padha wenang kang wis aglar kang asih parana ya sang Bathara Dewa Ruci ugi sinebat sang Maharadi kang ngarat kocap wis datan wang-wang malih Badranaya jenira ngadhep nyata antuk pepadang mangkono panglucitaning Wardaya ingkang dereng kawijiling ing lesan. Janing-janing taloka kadhi langit mambang tapas wulan humpamaneka lintang tulya kusumaya sumawra ing ang melahing astunama sidhem kekasih ulun Ismaya padha raharja Ismaya pangestu paduka Rama pukul namung sembah pangabekti kula mugi kunjuk sandhaping pepada pukulun. Iya. Wis ulun tampa paran wigatine ngabiyantara ngarsa ulun. Kekilapan menapa pukulun Sang Maharadi kenging tertamtu mboten badhe kasamaran maos pasaken greget mubah mosi ing slaga pukulun. Iya. Ismaya abot anggonira momong para Pandhawa tinareka jagat wis kuncatan adil. Nanging kawruhana Ismaya ulun uninga kang mbok karepake. Mapan Pandhawa ora sing klara saka kautaman kebak ing panembah tekun pangidhepe marang kang akarya jagat. Dasar wantra yoga bratane kanthi pepayung ati suci teteken budi rayu ulun wis uninga. Parandine akeh pacoban kang sinandhang dening para Pandhawa karan iku dadi pangungkule alaku yekti ora ana kamulyan tanpa pangorbanan kang minangka dadi pangorbanan Pandhawa mentas saka pacoban pirang-pirang godha rencana mau dadi pamasuing diri. Mula Ismaya saya gedhe nugrahane saya gedhe pacobane. Yen to wis kalih saka godha rencana ing kono bakal prapta nugra kang agung kang tumanduk marang para Pandhawa Ismaya. Sarate pandam sumuluh amadangi jroning pasarean ngenani wadon katon remu-remu kang lingan hangrangan sang dyah sumungkem guling
Manun inggih menawi mekaten tetek ing manah kula jermomongan kula. Para Pandhawa mboten badhe kadukanan marang jengandika Rama pukulun sang Hyang padha wenang. Iya semaya tumulinggal bali ya semaya. Labet mung sira kang bisa ngudari lalakon iki. Yen mekaten daya-daya nyuwun pamit sang Rama pukulun. Iya. Lan ulun titip nugra katentreman mungguh para Pandhawa. Lan ngamarata Ismaya ngestaken dawuh Rama pukulun. Kula nedya nyuwun pamit. Iya. Duga-duga digawa tak balang kembang cepaka mulya muga. Raja kang dadi lakunira nggere Ismaya. Bela salah. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon lurgen sanging risang maweh gandrung sabarang kadulu kira durung suwe engkon kula makung goleki para Pandhawa ketemu bocah bagus sapa kowe Dewa Kahana ora sah dadak takon aku sapa Baliya kowe sing gawe angkara ana negara Ngamarta kowe sing gawe rusak negara Ngamarta aja mati tanpa aran jeneng sapa Bambang Pangluwaran sugih kendel Bondowani gusah aku kaya manuk apa wis kira-kira kandel kulit matos balungmu yen pengen jajal karo Bambang Pangluwaran maju legane ati wah lakon gibeng dengkleh
sabetane Adit mau sore. Mesti jenenge diwane ya pancen nyata belek ke ora jamus peleke pilih kungkule tak rewangi pati mat